pasangan kudu candak istri gitu. Asal aja karo hidrolik bae. Ya anggo hidrolik iku ya. Beli kudu harus siap deh. Iya iya. Hidrolik iki cili. Bebodo ya saya lah. Duh ora kan dicak. Tenan orang ngapus sing coming sir. Wasalam kudu candak istri. Iki li sitiling li. Pakai laka lo. Kamera kayak kepala pecah, makanya ini gimana? Ini mau bilang, ngomong kok. Ciro lu, kamer, kepala pecah,